Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Ternyata banyak subscribers yang gak dapat notification. Jadi jangan lupa buat aktifkan loncengnya. Yang belum subscribe, subscribe dong. Yuhu. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wadi'ani amalan salihan. Pokoknya sholawat losbol, sholawat. Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syani wa taroji afataya jiradal alami ya uhailal judi wal karomi ya uhailal judi wal karomi. Oh my God! Wow! Nawiti ingsun larasi iragangan kelawan muji maging pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rindu wangi tanpa pitungan rindu wangi tanpa pitungan tupolo kanca iya wanita aja mung ngeti sangi entoku guru pinter dongeng nulis lan maca tembe burine bakal sengsara tembe burine bakal sengsara ada kang apal Quran hadis seneng ngakirke marang liyane kami ketika teki yen isi kotor hati akali yen isi kotor hati akali
Rasul angkara ing pepaese kebyaring dunyo irilan meri sugih tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sabrana dane ngandhelake iman tauhid bagus sesangmu mulya matine bagus sesangmu mulya matine anak arang saleh bagus atine rono mapan saring ilmune laku torekon lan marifati uga hake kongon manjing rasane uga hake kongon manjing rasane Al-Qur'an Qadim Wayu minul ditulis bisa diwoco iku jangan luas kita tentang jebake jero dodo tentang jebake jero dodo umantil ati lan pikiran raso ibadah kabeh jeroan mukjizat Rasul dadi pedoman minangka dangan panjinge iman minangka dangan panjinge iman kelawan Allah Kang Maha Suci kuturan kulan rilongan wengi ditirakati diri Allahi zikir langsung jangan hilali zikir langsung jangan hilali uripe ayam rumangsa amangan gununge rasa tondo yen iman saban nerimo najan pas-pasan kabeh dinaktir saking pangeran kabeh dinaktir saking pangeran kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun padha ngasiho iku
sunai Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor tondo dohiri ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate lamun palastra ing pungkasane ora kesasen roman supane ing kadang Allah swarga manggone utuh mayite uga unese utuh mayite uga unese ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syarri wa taraji afadaya jiran alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Oh my god! Wow! Sekali nih mas. Santai. Saya itu santai, Pak. Ben balik kok. Ben balik. Oh. Sholli wa sallim daiman ala mada Sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada iman alama dagaga sholli wa sallim daiman alama dagaga wal ahli wal ashabi man qad wa'ada wal ahli wal ashabi man qad wa'ada. Yang mendengarkan sholawat ini mudah-mudahan mendapat syafaat di yaumil kiamah. Amin. Sing orang rumahnya ya rasa dipegak. Saben malam Jumat aliku bermulai nang omah kanggo jaluk donga wacana Quran dan sekalimat
lamun ora dikirimi banjur ngelili balik nang kuburan mangku tangan tetani sagagagan soli wasalim dagaga iman alama dagaga soli wasalim iman alama dagaga wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Yuk malam Rabu kita selawatan. Tak bisa. Baju temenan ger anak turun kowe ora wirang padha mangan tinggalan lamun ora dikirimi banjur bakal tarik tesi nyoku sing ise ono soli wasalim iman ala mangdagagan iman ala mangdagagan ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Terima kasih. Thank you. Matur thank you. Arep balik apa engko? Masuk nek kula Mas. Wes. Tuh. Masane Terima kasih. terus patok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.